Isine kang kara-kara. Isine kang kara-kara. Para penonton tepuk tangan untuk Niken Salindri. Bumi langit gonjang-ganjing. Para bekang kang pratala. Lindu ping pitu sahari. Amap kang jalan idi. Pati hambantusi. Serna Katrajangkang goro-goro awakmu nek iso suluk tau kenal dalang sapa iso suluk barang ngene Akbar Pak ngaku nggih mboten anu Pak napa kan anu to ayah kula kan nggih dalang to Pak oh iya niku iya kan iya sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng oh iya nggih Pak Supono Pak Degleng ora nggih nggih namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok lah ya aja Pak Degleng tokno aja Pak Gonto Supono alias Degleng ngono nggih ngono ya omong Petruk ya omong karo Gareng Petruk pundi niki Petruk iki Petruk Gareng Bagong kudu iki menduan iki gedang goreng kaya sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi ah iya iya nah Bagong nah yo Gong ana apa reng nah iya dina iki awak dhewe merdika wayahe awak dhewe iki suka parisuka ngenekne tetembangan sing kepenak enek bintang tamune ana Lucy Brahman wah ugi Cahya Kuntadi aku ki gurune dalang ora melu-melu ya ora iso Pak ning kene dalange aku jenengan teng mriko Pak hah jenengan teng mriko wegah aku nang kono aja jenengan manut kula napa mboten kula Enggak. dalange lho niki aku manut sing nanggap ya aku kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang dateng napa apa kurang sugih apa kurang kondang apa omahe kurang gedhe dalang dadak ngadeg barang bar kuwi ora wani ngadeg aku sing tukang ngedeg nih Bu Kesi kuwi lah kira ngetekne napa Pak ngedekne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho ayo terus omong apa nggih niki kan kula dados dalang kula nyuwun tetembangan mawon sing alus-alus riyen nah niki kersane di nyanyekne di tembangne kalih Sinten? Bulusi wah nggih monggo Bulusi diaturaken lek mau nyeluk ora niki. penak iso bulusi lho bulusi ora bulusi ora Saanane Pak oh iya weh manut saiki monggo Bulus piye anakmu piye iki Bu Aja bocah merojol kok ngendi barang-barang. Jumeneng Bu nah nggih Alah, jumeneng barang. nggih nake niki enten yatra dap enten Kae. titipan yatra kuwi ngisor rokok iki lho anek nah niki Niki napane? niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Nggih. Petro. Sing alus-alus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu, Lek alus sih lungguh. tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki atrane Bu Bulusi, Bulus. Jan terang. Ngono iki jan lho. Suwira ketemu mangan ngalem ya njaluk kon dulang. Jan kaya cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lho adalah. apa Tak nah temani. kuwi Wis kene. Matur suwun nggih. angel to dalang angel to Angel to. angel nggih Iki misalkan kula anu Mas Petro duwete kalih anu
sinden kondang niken salindri parang Mas Gareng. Niken salindri tasik pipis wau. Oh, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon anu jineman Mangkupura nggih. Weh, Aku tak sapa eneng jineman Mangkupura. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Anu, bawa. Kula pengen ngerti swanten jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara kok kira sinden bisu. Wau, Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh ya, Bu. Heeh. Bu. Bugar. Kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet, kalih Bugong. Nggih. Niki Bawi. Nggih, Bawi. Damel Bawi. Nggih, Bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku tadi penonton usul. Banyuwangen. Penyumping ki ra melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula. Terus request mirengake, nggih. Banyuwangi Mas Petro, nggih. Mambiat mek. Yo, sindene bawa ngombe kopi. Enak men. Pakane akeh ya, Pak. Oh iya sajene komplit kuwi. Betang jenengan Heeh, iku turah akeh tak go mulih. Ayo.